Monggo. Nggih, monggo, Pak. Gladan mawi gending saking sepisanan, monggo. Mboten napa-napa. Oh, ngaten nggih. Oh, ngaten nggih. Monggo. Nampi napa? Ngangginipun napa? Santi Mulya. Sumangga, Bapak. Oh, sumangga. Masalah kula nggih. Ingkang ketawang-ketawang ngaten nggih. Monggo. Berapa dicethok? Nggih, sing direnggep mboten namung wicaranipun, nggih, renggeping wicara ning sedaya ingkang badhe kagem napa menika maraga kedah dipun renggep, dipun cepeng, dipun kuwaosi. Monggo. Anu mboten pati cethok. Wah, inggih. Inggih mila nika benjing nek badhe tindak lho jam tangan iki nggih beto piyambak. Beton usah nyilih. Kalau wau anu teng jog motor Bapak. Oh nggih. Nggih daripada tebih. Beton menapa nggih monggo. Nggih. Pun tenggo sampun siaga menika? Nggih. Benjing nggih menawi maraga nek panjenengan piyambak dereng siaga ampun perintah tukang sone. Ngaten nggih, monggo. Monggo. Sumangga. Cek. Cek. Gonge ndi gonge? Terus ya. Cek. Wes gong. Wes ro. Dereng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu sih wilasih Gusti ingkang marubaing dumadi. Moho welas moho tresna lan asih sinantiasa tumendak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwaga panjenenganipun sedaya. Dalasan kula sumrambah sagunging kaluwarga Widodo Niskara. Nuwun para rawuh, salah. Nuwun para sesepuh. Aja diguyu cah. Pak Bu ngapunten. Nuwun para sesepuh dalah pinisepuh ingkang banggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu pantes kebanteren kipase nyampluk ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Para duta saraya saking kadang calon besan sutresna ingkang satuhu bagya mulya. Para tamu kakung miwah putri ingkang minulying budi. Saking kapranganipun Bapa Harjono sekalian sumrambah para kaluwarga ing kalenggan punika. Kula piniji minangka pambiwara wontenipun upacara pasrah pinampining upakarti paniseting lamaran miwah liru kalpika kinarya jejangkeping tata cara palakrami badhe dhawuhipun Rara Pregiwa Yoga Putri kinasih Bapa Harjuna ingkang pidalem ing Madukara Jinatukrama kaliyan Bagus Kacanegara Atmajanira Bapa Werkudara saking tlatah Yudapati. Namung saderengipun kula hangaturaken urut reroncening tata cara ingkang sampun kirakit saha rinempaka. Dipun ulangi nggih Bapak.
Namung saderengipun kula ngaturaken urut reroncening tata cara ingkang sampun karakit saha rinempaka. Sumangga nun kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung karana agunging kanugrahan saha kabagas warasan ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Mugi lampahipun tata cara pasrah panampining paningset saha upakarti sanggan lamaran menika sarana jejangkeping palakrami tansah pinaringan slamet widodо nir ing sambikala. Para tamu sedaya ingkang minulya, keparengna kula murwakani lekasing sedya enggal badhe ngaturaken urut reronconing tata cara ingkang badhe lumampah. Ingkang sepisan kapurwakan ya, nggih ngapunten. Ingkang sepisan kapurwakan kanthi pambuka kalajengaken tata cara ingkang angka kalih nun inggih atur pangbagya harja saking ingkang hamengkugati kasarira dening Bapa Ngadiman Bapa Ngadiman. Oke. Wondene tata cara kaping 3 Wedaring sabda pasrah paningset lamaran saha sauberampunipun ingkang dipun sariranin Bapa Bambang Panurata. Sinambung tata cara kaping sekawan antar penampi dening ingkang piniji ing gati minangka sulih sariranipun pamengkugati hanenggih Bapa Nakula. Pun pantes, Pak. Nggih keplok nggih. Ya. Nggih. Niki anu nggih dipun gatosaken nggih. Sak sampunipun panjenengan gujeng ampun mangke malah ngungkuli oleh nglakoni. Nggih, nika. Kulinanipun anu MC nggih. MC napa niku? Oh, dangdut nggih. MC dangdut. Nah, awit menapa? Awit mangke bebilih kemawon pambiwara ingkang pajeng menika ingkang saged ngrangkep dados MC. Dadi ora usah ngundang MC meneh dipun rangkep niki. Menika di napa niku dirangkep ning bayarane dobel. Nggih. Bayarane siji. Wah, nggih nika ya. Nggih. Ngaten menika kinten-kinten menapa ingkang kirang manut panjenengan. Nggih. Pocapan kirang tasih groyok nggih. Dan anggenipun nderekaken gending menika sampun pas napa sok isih kerikatan. Sekerikatan gedhe nggih. Nggih. Karo nunggu. Kenging napa kok ngaten? Kula pitados bilih panjenengan wonten dalem menika ketoke nggih boten asring maos maca. Nah, janipun ngeten tugasipun panjenengan nika nggih dipun waos diwaca. Panjenengan kedah wantun nglepataken buku menika, buku ingkang kula aturaken menika. Wah, nek iki ya kedawan. Tak cekake pas iki. Nek tak cekak pas iki kok ora macem. Oh, nek ngono ya pas kene wae. Terus menika caranipun badhe ngendika ing ngilmune renggeping wicara menika
wonten teknik bongkar pasang ukara, bongkar pasang tembung. Nah, ya iki ya macam iki pas iki. Iki pas iki. Menawi sampun ngendika sampun lanyah, sampun sae, sampun kinten sampun sampurna, tasih wonten malih jijiban panjenengan jumenengipun, pocapanipun, nggih, caranipun nyepeng mik, carane noleh, miki aja ditinggal, nggih. Pramila saking menika mangke dhaharipun wonten ing mriku wonten ora krungu. Ya dijak, miki iki dijak tembe iki. Pramila saking panjenengan mangke wonten ing iring. Nah, nggih. Sisih pojok menika wonten sasana langen bogan tata dahar. Aja ditinggal. Mik niki nek pun wis dipas ning kene nggih, aja dinyang. Ngaten nggih. Nika noleh ya, ndiluk ya tetep melu terus niki jarake. Ampun ditinggal. Ngaten nggih? Napa, Pak? Oh, pitch control. Ngaten nggih? Menika monggo dipun ajengaken. Kula nyuwun malih setunggal malih napa kalih malih monggo. Iki karepku nggih sedaya niki sithik-sithik ngaten rata. Wonten ingkang dereng nate majeng blas niki. Wonten. Sekedap nggih. Wonten. Sik kula tak ngomong nganggo dialek bakaran. Lho la apa ngono iku? Monggo wis diniati dumugi ngriki nggih kedah napa niki kersa ora ketah sak. Pak Dalang yang pundi? Oh nggih, monggo ngacarani Pambaguyarjo Pak Dalang. Ngacarani kemawon. Tata cara salajengipun atur Pangayu Bagya ingkang badhe dipun sarirani. Nah, Bapak Setyaki. Pramila saking menika kula dherekaken jumeneng wonten sasana medhar sabda. Jumenengipun kaapit. Nah, nika menawi mboten maos, menawi panjenengan maos dipun padosi sing pas ngacarani niku. Sing pas ngacarani niku. Mbon. Niku kemawon siji tok setunggal kemawon.